wa amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-Kiyahi Ahmad Kamal Hambali damaran rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Iki langsung mawon nggih, supados mboten kedalan monggo. Ana ing kudhae jeng Nabi lewat ngersakno pohan mangsane asad. Nah niku ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan dari Mekah ke Madinah. Apa dong ngumpet-ngumpet ora? Ini dong ngumpet-ngumpet apa? Kene kene. Ya lah. Rene. Terus ketika perjalanan ya wonten dari Mekah ke Madinah niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih Sayyidina Abu Bakar terus juga kalih tiyang ingkang ngantaraken ya sebagai petunjuk jalan niku lewat teng daerah Qudait. Lewat teng daerah Qudait teng mriku wonten tiyang ingkang nembe khemah nggih. Dados tiyang dombian niku wong Arab niku wonten sing model kados bedui ngoten. Mboten gadah omah sing temenan nggih, sing paten mboten, akan tetapi omah ya ning padang pasir engko gawe kemah ya engko terus bariku kene iku pindah ning tempat liya, pindah-pindah kados ngoten nggih. Lah niku teng mriku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih mau Sayyidina Abu Bakar nggih nglewati teng perkemahan gadahe nanti jenenge Ummu Ma'bad utawa Mbok Ma'bad, Ummu Ma'bad. Terus bareng ngeroh ana wong-wongan ning kono nggih, ana wong teng mriku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng ngersakaken napa pohan utawa susu. Karena biasane niku gadah ternak, gadah kambing niku nggih wonten susune kados ngoten. Lah niki ana ing Qudait jeung Nabi lewat. Nah lewat ing Qudait ngersakno pohan mangsane asad. Ngertos pohan mboten? Pohan. Napa artine pohan? Susu napa? Susu. Ngersakno pohan ya mangsane asad. Terus Kanjeng Nabi ngersake susu, akan tetapi pada saat itu hewan-hewan niki do mboten ngedalaken napa jenenge mboten ngedalaken susu. Lah iku critane wonten Mbok Ma'bad utawa Ummu Ma'bad ana Pak Ma'bad utawa sapa jenenge Abu Ma'bad to ngene Pak Ma'bad ngundange. Nggih. Sedap. Ya Abu Ma'bad. Nah niku wonten Ummu Ma'bad kalih Abu Ma'bad yang tinggal di situ. Lah pas sing ning kono iku cuman Ummu Ma'bad tok. Pas Abu Ma'bad nembe napa ngangon kambinge, ngangon hewan-hewane. Lah niku janjane kathah teng mriku, akan tetapi wonten setunggal kambing di situ yang ditinggalkan. Tapi dalam keadaan mboten kiat lapo-lapo. Nggih kelaparan, klenger lah gampangane, mboten kiat lapo-lapo. Mulane harus ditinggal, mboten dijak napa menggembala mboten. Lah Ummu Ma'bad teng mriku, Abu Ma'bad niki menggembala kewan-kewan niku ana satu kambing yang ditinggalkan di situ. Guru-guru napa saking geringe, saking ora kuwate ditinggalno. Jadi nak koyo ngoten niku berarti otomatis gak ana susune iki, gak ana susune. Lah Kanjeng Nabi lewat mriku ngersakaken pohan, ngersakaken napa susu niku, tapi pas wayah gak ana. Terus dangu Mbok Ma'bad jawab ten gadah artinya apa? Dangu artinya apa? Dangu takon. Dangu artinya apa? Takon. Sampeyan tulis tah ngono iku. Iku aku angel iki golek terjemah iki ya, sampean angger napa jenenge ora mbok tatet ya. Dangu Mbok Ma'bad jawab ten gadah artinya apa? Mboten gadah. Nggih, ten gadah artinya mboten gadah. Lah terus Kanjeng Nabi niku tanglet teng Mbok Ma'bad.
Bu, ngapunten wonten pohan wonten susu mboten? Wah, mboten wonten, mboten gadah. Tapi Kanjeng Nabi mirsani, teng mriku mirsani, teng dadahe mriku wonten kambing sing nggih lemes, nggih kuru ngoten. Nanging mirsani wedhus ing dadah. Ing dadah yo ning mburi ngoten lah ana iku wonten kambing. Terus akhirnya Kanjeng Nabi niki nyuwun izin. Mbok mabat, mbok kula nyuwun izin napa badhe merah susu niku kambing. Yo monggo wis angger dijajal mriku, tapi niku yo ora ana susune. Nggih, mboten wonten susune iku pancen ditinggal gara-gara gak kuat diajak angon. Wis gak ana susune, wis napa jenenge kelaparan niku. Ya wis angger dijajal mriku. Terus landangu apa ana pohane? Jawab kaliren, jawab kaliren wingene. Terus badane Kanjeng Nabi tanglet, niku wonten kambing napa wonten pohane niku? Wonten susune mboten? Jawabane Ummu Abad, wah iku kaliren kawit winginane iku. Sekaliren wis pancen ditinggal mboten dijak angon sekaliren niku nggih duka pripun wonten napa mboten. Terus permisi ngepoh niku napa? Apa jenenge? Memerah ya, ngeras memerah nggih. Permisi ngepoh nggih. Jawab sumangga lamun wonten kula keduga. Terus Kanjeng Nabi akhirnya nyuwun izin. Kula nyuwun izin niku nggih tak perahe niki. Terus badhe niku Ummu Ma'bad jawab, "Nggih monggo pun jajalan. Nek pemene wonten ya alhamdulillah kula malah seneng." Terus badhe niku donga ing Allah ngusap susune. Mili susune deres pohane. Akhirnya Gusti Kanjeng Nabi niki terus donga ning Gusti Allah, ya Allah muga-muga niki wonten. Nah, iku dengan kemukjizatane Kanjeng Nabi sing asale ya kewan niku mau gak mungkin ana susune iku ya napa hewan kambinge wedhus iku gak mungkin ana susune, dongakno Kanjeng Nabi terus diperah langsung metu susune. Metune gak sithik-sithik tok tapi kuatah. Nggih. Mili susune deres, berarti susune deres mirine, ya deres pohane, sampai diminum orang banyak niku ya, niku saged kabeh sampai turah-turah. Nah niku berkah asta mulyanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minum mbok Ma'bad lan kabeh kaum badane nuli njeng Nabi nginum. Dados mpun wonten susune niku medal nggih. Susune medal terus mbok Ma'bad diparingi rumiyin ngunjuk terus badhe niku diperahno meneh. Ya wong-wong teng mriku ya Sayyidina Abu Bakar sanes-sanese niku do ngunjuk kabeh. Setelah niku terakhir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badane nuli njeng Nabi nginum lan ngepoh maneh kanggo tinggalan mbok Ma'bad nuli njeng Nabi jalan. Terus baru diperahno meneh kala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanggo napa iki ben digawe cekelan dige tinggalan nggih kanggo engko keluargane yaiku Abu Ma'bad. Nah niki dikuno. Terus wonten sisane. Terus baton niku pamit. Mbok pamit nggih, kula jalan malih. Nggih monggo nyuwun matur suwun nggih. Lah niku kados ngoten. Terus kaget Pak Ma'bad ningali pohan sebab dak duwe wedhus poh-pohan. Terus badhe niku Pak Ma'bad niku wangsul sangka bar ngingu ngangon kambing-kambing itu wangsul. Terus bariku ning omah, lho kok ana susu iki. Padahal ning kene gak ana wedhus sing iso ngetokno susu. Sing wedhus sing produktif iku do meluk kabeh kok iso ana susu. Kaget akhirnya Pak Ma'bad niku. Ya Abu Ma'bad kaget. Lajeng Mbok Ma'bad jawab asal mahune ketekan dayoh. Dayoh napa dayoh? Tamu. Ketekan dayoh ngene rupane. Terus badhe niku Mbok Ma'bad iki njawabi. Ya njawabi cerita, "Pak, niku mau asline iku ana dayoh, ana tamu, sifate koyo ngene. Nah, ceritane ngoten. Terus bariku nggih yo cerita dari awal sampai akhir iku mau akhire metu susune terus badhe niku pamit malih.
Terus ternyata Pak Ma'bad niki nggih ngertos sifat-sifatnya Nabi akhir zaman. Sampai rodok gelo. Wah, ngerti ngono aku. Ya apa meneh kok iso nemoni aku melok iman. Ya. Terus banjur Pak Ma'bad sumpah temenan lamun metuhi temtune iman. Ya, sumpah temenan, oh gelo aku mau gak ning omah, gamane ngono lah. Ya, ngerti ngono aku kok sampai metuhi temenan, sumpah temenan aku bakal iman ambil wong iki. Nah, karena iki ono ciri-ciri nabi akhir zaman. Ternyata ngertos Pak Ma'bad. Ing dina Isnin ya, ing dina Isnin 12 tanggal sadurunge niku ya, terus kisah nggih asta mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akhirnya dengan berkahnya asta mulyane Kanjeng Nabi iki mau iso medelke susu dari napa wedhus sing janjane yo gak produktif tapi luar biasa akhirnya kados ngoten. Lah niki wonten kejadian-kejadian yang luar biasa juga sebagai mukjizate Kanjeng Nabi nggih berkah astane Kanjeng Nabi. Rumiyin wonten ing perang ya salah setunggal perang napa Supen kula. Nah niku pasukanipun Kanjeng Nabi niku kentekan napa unjukan do ngorong kabeh. Air-air sudah menipis sekali ngorong. Badhe niku akhirnya Kanjeng Nabi tanglet iso ana sing duwe ngombe. Nggih wonten Kanjeng Nabi wis gorene. Nah, akhirnya beto mriku terus badhe niku Kanjeng Nabi ya iku wadah ya wadah. Banyune sithik ning wadah. Terus astane Kanjeng Nabi dilebetke. Astane Kanjeng Nabi dilebetke lajeng air ngalir dari astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat akhire semono akeh, mbuh ewonan, mbuh sampai puluhan ewu, mbuh duka pinten niku kuatah pokoke niku do ngunjuk kabeh. Nah, ngunjuk kabeh. Sampai do warek-warek, sampai do wis turah-turah banyune. Nah, niku dikatakan oleh para ulama ya napa jenenge air yang paling mulia itu adalah air yang keluar dari astana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Telaga Kausar airnya kalah ambekan niki. Bahkan air Zam-Zam kalah ambekan napa air yang keluar dari asta mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh niku limited edition. Oh, sangat limited itu. Wis sing entuk ya para sahabat-sahabat ngoten wis bakdo niku bar ya bar pun. Nah kaya Telaga Kausar ya besok iso. Nah kaya Zam-Zam saiki ya iso. Ya bahkan wong Indonesia tuku ning ya iso. Nah, tapi nak air yang keluar dari astane Kanjeng Nabi niki sangat limited. Ya, berkah astane Kanjeng Nabi wis kathah pokoke tentang mukjizat-mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jelaske tentang napa pas Kanjeng Nabi nggih isih cilik terus teng ngene sinten Sayyidah Halimah niku akhire nggo berkah sedanten. Sing Kanjeng Nabi nggih niku beto berkah teng pundi-pundi. Ing dina Isnin 12 tanggal sangka wulane Rabiul Awal. Jeung Nabi tutuk tanah Madinah padang mencorong sekeh tanah. Terus Kanjeng Nabi dumugi teng Madinah niku hari Senin nggih. Tanggal berapa? Tanggal 12 Rabiul Awal nggih. Sama dengan apa hari kelahiranipun tanggal kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi dugi Madinah terus tanah iku mau tanah Madinah dadi mencorong kabeh. Ya, karena napa sinare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak hanya itu para sahabat nggih wong-wong muslim wong-wong sing sampun iman yang dari Madinah niku sudah siap-siap kabeh menyambut kedatangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, do siap-siap kabeh niku, do seneng. Bahkan sebagian sahabat niki sing do menangi, sing menangi rawuhe Kanjeng Nabi niku nate ngendikan, saya tidak pernah melihat ahlu Madinah, penduduk Madinah bahagianya melebihi bahagianya penduduk Madinah ketika napa istiqbal utawa ngormati kerawuhane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seneng kabeh.
bayangno iku ditenteni iku. Ya Kanjeng Nabi ditenteni. Sudah nunggu kabeh ngomong. Lah iku mau ya karena napa? Karena nggih sadurunge niku mpun kathah tiyang Madinah ingkang do napa jenenge baiat ning Kanjeng Nabi do masuk Islam teng Kanjeng Nabi. Terus teng Madinah mpun kathah tiyang-tiyang Islam. Niku do seneng kabeh ngoten. Terus metulan mapak sahabat Ansor para pawestri ya nglagono asyar. Nah, niku para sahabat nggih Ansor atau orang-orang sing muhajirin juga nggih. Muhajirin itu kan nggih sampun berangkat rumiyin terus batu pun dugi mriku. Nah, niku do mapak do nunggu ning napa jenenge engko istilah saniyatil wada. Min saniyatil wada iku ana daerah ning saniyatil wada. Do nunggu teng mriku ana sing ya ngenteni ning nduran ngoten niku sampe nginguk-nginguk. Ya, ngawasi kewaduhan ngoten. Kanjeng Nabi rawuh, Kanjeng Nabi rawuh, Kanjeng Nabi rawuh. Lah tiang-tiang niku do seneng kabeh. Mriki bahkan disebut teng mriki para pawestri nglagokno asyar. Nggih di napa jenenge disambut dengan syairan-syairan. Tapi duka tolak al-badru napa mboten nggih wallahu alam niku. Kula dereng napa angsal sumbere ingkang tolak al-badru niku napa sanese ngoten. Intine saking senenge kados ngoten tek nyambut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngiring terbangan jawari Ansor. Jawari niku artine apa? Budak-budak ya, budak-budak wedok jawari niku. Napa budak-budak wedok. Ngiring terbangan jawari Ansor. Ya budak-budak wedok wong Ansor niki do ngiring do terbangan nggih. Rame gemuruh ketara sinar. Do rame gemuruh. Rame banget nggih do napa jenenge sangat meriah sekali. Ya ketara sinar, kelihatan sinarnya. Maksudnya sinare yo iso sinare Kanjeng Nabi, yo iso sinare para sahabat-sahabat iku mencorong gara-gara seneng dados mencorong. Temurun mukim tumeka Jumat manjing Madinah isuke Jumat. Dados Kanjeng Nabi dugi mriku dina Isnin nggih, Senin. Terus badhe niku Kanjeng Nabi beberapa hari mukim teng mriku, ada kok 3 hari ya, 3 hari. Ya 3 hari atau 4 hari ya, 3 hari atau 4 hari. Ana ing Kuba jeung Nabi kawit agawe masjid digawe bibit. Terus Kanjeng Nabi akhirnya mukim teng daerah Kuba mriku selama 4 hari atau 3 hari niku. Terus dugi mriku Senin, nggih, hari Senin, kemudian Selasa, Rabu, Kamis, Jumat esuk niki berangkat malih. Teng daerah Kuba niku. Neng masjid yang pertama kali dibangun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten teng Madinah nggih Masjid Kuba niku. Nggih. Ada umrah engko ana jadwal teng Masjid Kuba. Nah, niku seringkali nggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hari Jumat atau hari napa supaya kula nah niku melampah saking niku setelah pindah dari Masjid Kuba niku terus pindah terus akhirnya manggen teng napa samping Masjid Nabawi niku. Niku sering kali Rasulullah berangkat dari Masjid Nabawi dari daleme ke Masjid Kuba. Niku setiap kados hari Jumat melampah. Ya, melampah. Lah sampai saniki kadose pun wonten jalan sing napa nggih biyen dilewati Kanjeng Nabi niku dikekno dalan nggih kanggo sing do mlampah niku ngikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya lumayan adoh. Pirang kilo ngoten niku, lumayan adoh niku. Nah niku ana ing Kuba jeung Nabi kawit agawe masjid digawe bibit. Terus masjid pertama kali yang ada di Madinah napa? Masjid Kuba. Nah, terus badhe niku Kanjeng Nabi berangkat malih ya niku Masjid Kuba ponteng Madinah niku berangkat malih. Terus akhirnya tiang-tiang niku nggih para penggede-penggedene teng Madinah Ansor penggede-penggede Ansor niku do nyuwun tabarukan ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah mbok mampir teng kula. Jenengan berkahi dalem kula.
Monggo jenengan sare teng mriki, monggo do pengen entuk tabarukan kabeh, entuk berkah Kanjeng Nabi sedanten. Tiang-tiang do pengen nggih berharap Kanjeng Nabi nempati panggonane. Bertempat tinggal di panggonane niku. Tapi dawuh Kanjeng Nabi, wis jarke. Ya, sik ngapunten iki wis onto niki ya jarke. Engko sak mandeke endi wis ning kono. Fa innahu ma'murun. Ontone iki wis diperintah mbek Gusti Allah. Engko manggon ning ndi, mandek ning ndi wis manggon ning kono. Nah, terus akhirnya nggih napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki manggon teng napa jenenge omahe Abu Ayyub Al-Ansari, ning daleme Abu Ayyub Al-Ansari. Nah, terus manggon teng mriku. Tapi duka niku sing akhire dadi daleme sakniki sing dadi Masjid Nabawi niku napa mboten kula dereng ngertos niku. Nah, intine ya mandeke tekan ndi ya sesuai dengan ontone karepe iki. Ontone wis pokoke pengen ning kono ya ning kono. Fa innahu ma'murun, karena ontone iki wis diperintah dening Gusti Allah. Robbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Robbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Terus baca niku, jeneng Nabi iku bangsa manusa lan luwih sempurnane manusa ing dalem rupa pekerti zate luhur lan maneh unju sifate. Unju artinya apa? Unju unggul, napa? Unggul. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ya manusia, tapi sebaik-baiknya manusia, seorang yang paling sempurna niku adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik dari segi budi pekerti, akhlake Kanjeng Nabi niku nggih wong sing paling mulya adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus selain niku ya sifat fisiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ya orang yang paling ganteng, paling sempurna adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki nak teng niku bakana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Utawa nak ning iku nak teng ya. Nah ning berjanji wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan dzatan wa sifatin saniyah. Terus niku kados ngoten. Niku Kanjeng Nabi Muhammad SAW baik akhlake jerone batine maupun zahire niku sempurna sedanten. Nah niki sakniki membahas tentang napa sifat-sifat zahire utawa sifat-sifat fisike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sampai nak maca Al-Barzanji utawa maca maulid-maulid liyane nggih. Niku sadurunge fasal akhir. Nah fasal akhir niku membahas tentang sifat akhlake Kanjeng Nabi. Nah sadurunge niku sing dibahas adalah sifat fisike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iki nak sadurunge akhir nomor pira? Al-Barzanji nomor pira? 18 ya. Sadurunge akhir. Nah sing terakhir 19. Nggih. Urutane pira? Nah, kita ismono ya fasal-fasal ini. Terus yang sadurunge akhir niku membahas tentang napa fisik ya kesempurnaan fisiknya Rasulullah. Nah sing paling akhir sebelumnya donga niku membahas tentang kesempurnaan akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi bahas tentang kesempurnaan fisiknya Kanjeng Nabi. Dedek sedengan putih rupane campuran abang sifat dunyane duniane iki bono apa duniane tapi istilah kulite engko nak maca ning kene maksudnya adalah kulite. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perawakanipun Kanjeng Nabi fisikipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tiange sedengan mboten tinggi banget ya mboten cendhek ya sedengan. Akan tapi aneh nek ana wong kok dhuwur misalkan awor Kanjeng Nabi iku saya sak ngisore Kanjeng Nabi. Tapi yo Kanjeng Nabi mboten dhuwur-dhuwur banget mboten pentit banget kaya gantaran mboten yo. Kanjeng Nabi niku nggih marbuul qom. Ya gampangane napa nggih ya sedengan nggih. Tingginya sedengan akan tetapi aneh nek ana wong do sandingi Kanjeng Nabi ku dibawahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nah, terus badan niku kulite Kanjeng Nabi nggih, kulitipun niku ya putih kemerah-merahan. Napa? Putih kemerah-merahan. Pokoke indah pol lah. Marbu alqamati abyadul launi musyraban bil humrah. Dadi putih kulitnya tapi wonten campuran kemerah-merahan niku. Terus mripat celaan ombo karone idep lan alis ketel karone. Kedua peningale Kanjeng Nabi nggih napa mripatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih napa mripat basa kramane napa soca nggih napa ndok wingi netra napa soca ya peninggal nggih soca. Niku ya peningalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku meskipun beliau boten celaan niku ketingal koyo celaan gandeng pokoknya ya, meskipun boten celaan beliau ketinggal celaan tapi meskipun demikian beliau nggih celaan kagem nyariatke ning umat-umat ya mripat celaan ombo karone kedua napa peningale Kanjeng Nabi niki ombo mboten sipit kaya kula ngeten Cina ngeten mboten ya ya ombo tapi ya mboten blalak ngeten mboten nggih ya, sesuai dengan napa jenenge kadarnya sesuai dengan napa sing pas dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah mripat ombo niku nunjukno keindahan. Yo ganteng, nak sing lanang yo ganteng, nak wedok yo ayu. Nah, niku mripat celaan ombo karone idep lan alis ketel karone. Idepe nggih idep nggih idep ya. Sing ning bulu mata niki lho. Idep kalih alis niki ombo ketel. Mboten ombo ketel atau ketel ya tebel Lalu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus bathuke nanggal ombo latine bathuke nggih napa dahinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanggal niku napa kaya napa jenenge kaya bulan sabit nggih kaya bulan sabit pokoke indah pokoke lah nggih mboten nonong banget mboten nggih ya kaya bulan sabit mbah bayangnone pripun kula mboten ngertos ombo latine lati niku napa lati ayo apa mulut napa mulut tutuk nggih tutukipun Kanjeng Nabi nggih napa mulutipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ombo ya ombo sesuai dengan takrane sesuai dengan napa porsinya nggih mboten ombo banget mboten mboten cuwilik ngono mboten tapi pokoke ganteng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pinuji bagus matine ingkang pinuji niku apa terpuji bagus matine mati niku nek kula madosi fisik nggih sekitar fisik lah. Terus fisiknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki bagus terpuji indah luar biasa nggih. Terus untune benggang lan pilingane jembar lan tipis pipi karone. Terus napa untunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gigiipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku benggang mboten benggang iki rapi ngoten lho mboten koyo tumpuk-tumpukan nggih tumpuk-tumpukan utawa ngapunten merongos mboten nggih mboten kados ngoten. Nah niku wonten benggang-benggang nggih. Wonten benggang. Tapi benggange mboten kata-kata nggih wonten benggang-benggangipun nah benggang kata iku ketok welik nggih. Nah, terus rapi. Nggih pun rapi terus indah nggih. Kados mutiara ngoten. Indah, bersih. Nggih. Lan pilingane jembar lan pilingane ya pilingan niku apa? Pelipis nggih pelipis iki pilingan ya apa sing antarane napa iki mripat ambekan iki lho ngerti ya napa iki jenenge pelipis ngerti ta pelipisipun Kanjeng Nabi jembar lan tipis pipi karone ya pipinipun napa jenenge tipis niki maksudnya datar ya mboten ya datar dalam arti mboten cempluk ngoten mboten nggih
Aja koyo cah cilik, mboten kados cah cilik sing cempluk kudu gemes ngono dicewel ya, mboten. Ya. Wis pokoke indah pol Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jembar lan tipis pipi karone kedua pipine. Irunge bangir lan antarane pundak rorone adoh karone. Nah, irungipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bangir. Kayak kaya awak-awak dhewe iki pesek kabeh iki. Iki bangir menjero. Oh ya. Nah, Kanjeng Nabi wis bangir temenan. Indah pol. Sampeyan pengen ndelok aja ado-ado ning bae. Ndelok-deloken para Habib-habib niku. Iya niku ganteng-ganteng bangir. Iku lagi putu yang ke berapa nih? Mungkin generasi ke-40 atau 30 atau 40 berapa ngoten wae sing ganteng-ganteng ya apa meneh kok mbahe. Sampeyan deloken Habib Syekh. Sampeyan deloken Habib sinten udah bangir. Oh. Ya. Nah wong bringin kenale Habib sapa? Habib Nabil ya. Oh, ganteng Habib Nabil ya. Sedeloken putune kaya ngono kuwi apa meneh kok mbahe. Ya. Ya wis iku lah. Masyaallah. Irunge bangir lan antarane pundak rorone adoh karone. Terus antara kedua pundak niki ya napa jenenge adoh, maksudnya adoh niku mboten cilik banget ngeten mboten nggih. Nah niku kados ngoten. Iki ba'ida ma bainal mangkibaini. Ya. Terus artinya napa badane Kanjeng Nabi ini boten cilik ya cilik niku boten tapi rada gagah lah nunjukno gagahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jembar tapake tangan rorone, telapak astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku jembar. Nggih. Ingkang nuduhna akeh lomane. Yang menunjukkan lomane kathah. Terus mboten cilik, tangane mboten cilik nggih, tapi ombo. Nggih, astane Kanjeng Nabi, telapak tangane astane Kanjeng Nabi niki ombo. Nah, iki beliau nunjukke napa? Nunjukke akeh lomane, sering lomo. Ngerti lomo nggih? Breh nggih dermawan, banyak dermawane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugel-ugelan gede balunge. Ugel-ugelan apa ugel-ugelan? Persendian. Nggih, persendian antara persendian. Nah iku gede-gede balunge niku. Ya nunjukno kuwate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ugel-ugelan gede balunge, tungkake sikil tipis daginge. Terus tungkake, terus tungkak nggih. Ya tungkak niku ya nek kaya awak dhewe tungkake kan tebel nggih. Nah Kanjeng Nabi tungkake tipis sehingga engko napa jenenge samparane Kanjeng Nabi niki mlengkunge mboten sek mlengkung banget sithik. Terus kados kok trepes ngoten niku. Karena napa tungkake tipis. Nggih. Niku. Nah kene kan sampean ngadeg iki kan iso ana longgare kathah niki. Ya karena tungkake tebel niku. Nah, tungkake samparane Kanjeng Nabi tipis. Ya tipis apa mau daginge ya. Terus ageng sirahe nglembreh rambute, akeh lan ketel rambut jenggote. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kepalane mboten cilik ngoten mboten, akan tapi ageng yang sesuai dengan badannya. Nunjukno gagahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten kok ageng ya ageng sirahe tok mboten ya. Nah, tapi ageng yang sesuai napa dengan badannya. Nah, indah pol kowe. Niku ageng sirahe nglembreh rambute niku bergantungan. Dalam arti napa Kanjeng Nabi niku nggih mboten rambut sing cekak ngoten mboten, akan tetapi nglembreh nggih rada panjang. Nggih rada panjang. Tapi mboten gondrong kaya gondrong-gondrong sakniki ya mboten kados ngoten. Nggih. Terus nglembreh dugi tapi kadang Kanjeng Nabi nate gondrong nate. Ya, dugi napa jenenge nggen syahmatil udzun niki lho ning iki kuping niki lho. Nah, dugi sementen. Nah, niku
Terus pola gaya rambutnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW benten-benten, kadang ngeten, mboten dados tunggal. Nggih. Allah, nanti mau ageng sirahe nglembreh rambute. Kina ning berjanji kasalih yati azimar ra'si sya'ruhu ila syahmatil udhuniyah. Iki syahmatil udhuniyah. Terus badan niku akeh lan ketel rambut jenggote. Terus jenggotipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketel tur banyak. Jadi boten siji loro telu ngeten boten nggih, tapi ketel banyak nggih. Niku jenggotipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasal lihyati ya. Niku ngoten. Terus keringete beneng lir kadiya lir kadi inten gandane wangi wektu keringetan. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keringetan, ora kaya awak-awak dhewe keringetan wong-wong liya do lunga kabeh ya. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keringete niku bening seakan-akan kados inten mutiara. Nggih. Selain itu, selain indah juga nopo wangi, gandane wangi. Ya, jadi nopo aromanya itu harum wangi. Waktu keringetan, udal Kanjeng Nabi keringetan harum wangi. Niku masya Allah cerita tentang nopo wangine keringetipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ora kaya keringet awak dhewe niku kathah sing para sahabat sing do ngriwayataken. Di antarane adalah wonten sebagian sahabat niki ndok mbiyen napa ajeng mbah mantokno anake mbah pripun ngoten terus mboten gadah napa-napa akhire nyuwun ning Kanjeng Nabi nyuwun keringete. Ya sebagian apa kagem wangen-wangian. Lah ndok mbiyen Sayyidina Anas bin Malik, nggih Sayyidina Anas bin Malik niku khadime Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena caket kalih Kanjeng Nabi, dados Kanjeng Nabi niku sering pinarak teng daleme Sayyidina Anas bin Malik. Nah, pinarak teng daleme Sayyidina Anas sampai istirahat, terus badhe niku ibuke Sayyidina Anas bin Malik kadose nggih tesih mahram teng Kanjeng Nabi mbah pripun jundunge kula mboten ngertos nggih. Ibuke Sayyidina Anas bin Malik nggih. Terus badhe niku pas Kanjeng Nabi sare ibuke Sayyidina Anas bin Malik mara teng tempat istirahate Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku nembe keringetan. Sare siang-siang nembe keringetan banget. Terus ibuke Sayyidina Anas bin Malik niki terus mundhut wadah nggih. Ya mundhut wadah utawa botol cilik ngoten niku keringetipun Kanjeng Nabi dipunduti. Dipunduti. Disimpen gawe jimat wangi iki. Iki keringetipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Terus wonten kisah malih, nggih wonten kisah malih niki yang tentang mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih wangine berkah Kanjeng Nabi dadi wangi kabeh. Critane ndok biyen niku wonten setunggal sahabat. Iki critane wonten teng kitab Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad Rasulullah niku ingkang kita baca teng rutinan burdah niku wonten cerita bilih ndok biyen wonten salah setunggal sahabat niki sak badane Kanjeng Nabi sedo nggih. Niku gadah garwa papat. Pinten? Papat, gadah garwa papat. Lah sing jenenge bojo papat niku ya bojone saleh-saleh dadi napa papat iki mau do royokan pengen golek ridhone bojone. Lah mereka tahu bahwa nggih garwane niki sing lanang niki seneng kalih wangi-wangian, ngertos. Akhire wis ayo lomba. Ya wong papat iki lomba golek minyak sing paling wangi. Ape diagem kagem ya garwane niku wau. Wis kono golek wis kira paling wangi iki paling wangi, paling enak iki. Bareng balik wis do gowo pakaian, do gowo wangi-wanginan niku wau. Bareng nggih sing sahabat sing jaler niku wau nggih sing garwane mara liyane minder kabeh
kok isih kalah wangi ya mbek niki. Ya, kalah wangi. Padahal iku wis paling wangi ning toko minyak wis paling wangi niku, sing paling enak. Isih kalah enak, kalah wangi ambekan sing diagem sahabat jaler niku. Terus akhirnya wonten salah setunggal garwane niku tanglet penasaran kok saged wangi. Niki kita niki berlomba-lomba golek minyak sing paling wangi, tapi jenengan moro jenengan napa datang niku kalah wangi sedanten. Napa rahasiane? Oh, takok iku to. Rahasiane ku nduk biyen zaman Kanjeng Nabi Syekh Sugeng ya. Kula nate gatelen. Apa? Gatelen. Awake gatelen. Terus bakto niku golek obat ora mari-mari, akhirnya moro ning Kanjeng Nabi curhat ning Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, napa gatel?" Ya wis endi sing gatel endi? Akhirnya kan buka dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan buka, bareng dibuka terus bariku didungani terus napa jenenge ditambani dening Kanjeng Nabi beto astane mulyanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejak saat itu gatele langsung hilang. Plus bonus napa wangi seketika. Wangine ora pas wayah ambek Kanjeng Nabi tok. Sak badane niku ya meskipun adus, meskipun apa isih wangi terus. Sampai Kanjeng Nabi pun sedo isih wangi. Sampai bojone papat isih wangi. Niku wonten setunggal sahabat kados ngoten. Dadi bojo papat iku akhire do minder kabeh. Oh, nak wangine Kanjeng Nabi wis gak iso nak kene ya. Nak wangine Kanjeng Nabi wis gak iso ngalahke. Ya, akhire mboten sios napa lomba-lomba dan kados ngoten. Lah niku napa di antara wanginipun nggih berkah yang dari berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wonten ing kitab Sayyidina Muhammad karanganipun Syekh Abdullah Sirajuddin. Pun balik teng mriki. Ya wis iki dibetahno iki. Masih jam 12 ya. Jodoh turu. Yes. Tapi nak kabar tak terus malam Senin ya. Gak mulai-mulai kok. Oh, ada bengi. Insyaallah bengi iki. Sing penting sampean betah ya, jodoh turu wis ayo. Faris jodoh turu Riz. Ora turu ngadeg ora apa-apa Riz. Ben gak ngantuk ya Riz. Iki cerita tentang Kanjeng Nabi Riz iki Riz. Ayo tangi. Wes. Balik meneh ndi mau keringete bening lir kadi inten seakan-akan mutiara gandane wangi wektu keringeten doyong mengarep wektune tindak. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih niku ketika berjalan niku ndoyong ngarep niki. Ndoyong mengarep wektune tindak kaya wong mudhun ngingeti pecak niku napa syukuran telapak tangan kaya wong ningali kaki ngoten. Terus mboten kados ngeten niki mlaku jejeg ngeten mboten, tapi rada ndoyong sithik seakan-akan napa kaya wong melampah dari atas. Sampeyan kok mlaku ning kene iki kan rada drojogan ngoten. Mlaku iku mlakune kan mesti rada doyong nang ngarep ya. Tapi nak jalane datar niku ya jejeg kados ngoten nggih. Lah Kanjeng Nabi meskipun datar niku nak melampah niku radi ndoyong ke depan. Nunjukno Kanjeng Nabi niki nak melampah niku radi cepet nggih, radi cepet. Nah niku seakan-akan beliau ngerti pecah, ngerti samparane niku. Ya sayyidun dihquhut tabassum wal masyul huwaina wa naumuhul ighfa'u. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus pemimpin ya sayyidun dihquhut tabassum. Jadi nek napa tertawa niku dengan tabassum, guyu, ngujeng napa jenenge mesem. Nggih. Sayyidun dihquhut tabassum. Tertawane Kanjeng Nabi adalah dengan mesem. Wal masyul huwaina, timlampahe niku kaya cepet nggih kaya ndoyong kaya ngoten niku
wa naumuhul ilfa'u. Sarene Kanjeng Nabi mboten angler kaya awake dhewe mboten, akan tapi ilfa. Ilfa niku turu tapi mboten angler temen niku. Nggih, sare mboten angler temen. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niku Kanjeng Nabi jalane kados ngoten. Lah para sahabat niki nggih, para sahabat niku kadang nak nderekke Kanjeng Nabi. Niku padahal Kanjeng Nabi nak melampah niku biasa. Ya biasa, Kanjeng Nabi biasa. Tapi para sahabat sing nderekke niku nek padha biasane ketinggalan. Berarti para sahabat iku do kaya wong melayu ngono iku lah, melayu tapi melayu gak banter banget tapi koyo melayu ya apa melayu indik-indik ngoten niku lah nggih. Nah, niku kados ngoten. Terus Kanjeng Nabi melampahi padahal biasa, tapi para sahabat nak pengen ngikuti Kanjeng Nabi mau tidak mau mlaku sing kudu rada banter sithik. Terus waktu selaman nular wangine astonjeng Nabi maring koncone. Terus ketika Kanjeng Nabi salaman maring sanese niku wangine iku nular. Misal salaman niki wangine nular ling liyane. Niku nggih teng zamane Kanjeng Nabi sugeng, bahkan wonten cerita-cerita nggih. Niku nek ana ngipi panggih Kanjeng Nabi terus badhe niku salaman, niku tangi turu ya padha melok wangine. Wonten cerita sing kados ngoten. Padahal panggih Kanjeng Nabi ya teng mimpi, tapi melok entuk wangine. Ya, pas zaman Kanjeng Nabi sugeng ngoten, terus tiyang niku kok salaman badhe salaman kalih Kanjeng Nabi. Niku melok wangi, kena wangine. Nular wanginipun. Terus ketenger artinya apa ketenger? Tertanda utawa apa jenenge kelihatan ya apa ketenger apa ngerti tenger ya? Ya ketenger bocah ba'da di asta wangine sirah hingga kewerta. Terus kayak ana wong Kanjeng Nabi niku seneng. Nah ana cah cilik-cilik niku Kanjeng Nabi ngelus-ngelus napa kepalanipun cah cilik niku. Lah kapan ana cah cilik lewat utawa Kanjeng Nabi pas lewat terus wonten cah cilik niku di napa dilus-lus kepalane. Ya cah cilik niku dilus-lus dening Kanjeng Nabi kepalane. Lah wong tuane iku mesti ngerti, wong do ngerti. Wah iki bar dialus-alus dilus-lus Kanjeng Nabi konangan. Soalnya ana apa harume Kanjeng Nabi iku nular dan bisa nemplek ning kono. Nah, niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi konangan di sing bar salaman utawa di sing bar dilus-lus sirahe dening Kanjeng Nabi konangan. Wong-wong do ngerti. Ya jangankan ngono nggih, jangankan gitu. Kanjeng Nabi lewat ning dalan kacek rada suwe ngoten. Niku isih ana wangine. Masih napa jenenge tercium bau wanginipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nure wadana kang mulya kaya nure rembulan nusuli surya. Terus nure wadana nur apa nur cahaya ya cahayane wadana apa wingi wadana. Ayo ndonge do nulis ta ora? Apa wadana? Wadana artinya apa? Peraupan muka, napa? Muka. Iki nek sampean gak ngaji ngene gak ngerti ana. Oh ternyata muka iki basa aluse wedana ya wedana. Ya nure wedana, nure muka yaiku nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulya kaya nure rembulan lan nusuli surya. Terus napa praupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku cahayane kaya seakan-akan kayak rembulan dan seakan-akan kayak matahari, saking indahnya, saking napa bercahayanya. Nah, dikatakan oleh para ulama, dikatakan oleh para ulama, biasane nggih iki nak ning ilmu balaghah engko ana ngene, ana kaitane ana madakno nggih, ana madakno terus ana sesuatu sing dipadakno. Ana madakno, ana sesuatu sing dipadakno, ana sesuatu sing memang digawe objek padanan. Misal wong iki lho ganteng. Kaya sapa sing ganteng misalkan. Ya. Oh ya, kayak misal.
iki yo ganteng kok iki. Nah, koyo iki lho, si B iki ganteng koyo si A. Lah lumrahe berarti si A niki gantengnya iku lebih ganteng daripada si B. Nggih mboten? Ya. Pemene ngene awak dhewe iki. Wong iku lho indah, indahe koyo rembulan. Ya, indahe wong iku koyo rembulan. Berarti iki lebih indah mana? Rembulan apa wong iku? Hah? Rembulan apa wong iku? Rembulan. Soalnya apa rembulan niku sing digawe napa jenenge dipadak sing digawe bahan padanan niku lho. Lah lumrahe kan ngoten. Nggih mboten. Lah dikatakan oleh para ulama, nggih dikatakan oleh para ulama bahwa ning kene iki engko ana jenenge tasbih maklub. Ya, tasbih sing kuwalik. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki dipadakno ambek rembulan, bukan berarti rembulan lebih indah daripada Kanjeng Nabi, tidak. Bukan berarti matahari lebih indah daripada Kanjeng Nabi, tidak. Mboten. Nah, iki mulakno tasbih maklub. Ya, tasbih taklub, tasbih sing kuwalik, ngoten kula Al-Qur'an ning balagh. Kanjeng Nabi lebih indah daripada matahari, lebih indah daripada rembulan. Paham ya? Ya terus ojo kira ketika saya ngomong Kanjeng Nabi koyo rembulan, iku padha karo koyo ketika aku ngomong si Z iki padha ambek rembulan, beda. Z padha ambek rembulan. Nggih, Z padha ambek rembulan, sing indah apa rembulan apa Z? Sing luwih indah adalah rembulan. Tapi ketika Kanjeng Nabi padha ambekan nggih, kados rembulan niki sing luwih indah adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa? Tasbih maklub. Lah terus kenapa kok merumpamakno dengan padahal Kanjeng Nabi lebih indah? Kenapa kok merumpamakan dengan rembulan dan dengan matahari? Ya, jawabannya apa? Jawabannya karena ndak ada yang lain yang lebih indah daripada itu. Isone madakno sing dikenal wong indah ya matahari, rembulan niku wis. Onone ning kono kuwi. Sing paling indah bagi manungsa ya matahari, rembulan. Mulakno dipadakno matahari rembulan karena ndak ada objek lain yang apa jenenge lebih indah daripada itu. Mulakno dipadakno ning kaya ngoten niku. Paham ya? Paham mboten? Ya, terus bukan berarti ketika kita ngomong Kanjeng Nabi kados rembulan niku rembulan lebih indah daripada Kanjeng Nabi, mboten. Ya, justru dok biyen wonten nggih, dok biyen wonten salah setunggal sahabat niku wonten teng Syama'il Muhammadiyah. Terus ketika pas malam bulan purnama niku wonten Kanjeng Nabi teng mriku, terus baruku wonten bulan purnama. Lah tiyang niki kan penasaran, iki luwih indah endi sing ngoten. Terus ningali Kanjeng Nabi, praupane Kanjeng Nabi ningali rembulan, ningali Kanjeng Nabi ningali rembulan. Ningali Kanjeng ternyata apa lebih indah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada bulan purnama. Nah, paham? Iku mau wis baleni. Balik kene, nure wedono kang mulya kaya nure rembulan nusuli surya. Wong kang nyifati apa sambat dak bisa. Terus wong sing nyifati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki do sambat. Ya Allah ra iso apa nyifati kaya piye wae. Sehebat apapun penyair, sehebat apapun wong sing napa jenenge kepanggih Kanjeng Nabi terus nyifati Kanjeng Nabi dengan sifat-sifat yang mulya gak bakal bisa ya sesuai dengan hak-hak Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Pasti kurang. Ya, wong kang nyifati sambat dak bisa ora madani kabeh menusa. Pokoke gak iso nyifati sing plek dengan Kanjeng Nabi gak iso. Karena Kanjeng Nabi jauh lebih indah, jauh lebih luar biasa daripada napa sing disifatno niku. Nah, terus pokoke gampangane wong ngono. Ora ana wong sing madani lah, pokoke. Kanjeng Nabi ku ora ana wong sing madani koyo ngono kuwi sadurunge maupun setelahnya. Kawe dok biyen gak ana sing madani Kanjeng Nabi, besok ya ora ana sing madani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, yaquluna ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu wala basyarun yara. Dadi wong sing nyifati Kanjeng Nabi niku napa sanjang cerita aku tidak pernah melihat orang yang sama dengan Kanjeng Nabi sebelumnya, nggih. Begitu pula setelah Kanjeng Nabi aku gak pernah melihat kados ngoten. Ya, terus wong-wong sing do wala basyarun yarahu, begitu pula manusia-manusia ya ora ana sing ngerti napa sing ngungkuli indahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora
ora bakale ora sawuse mesti mau lam araqab lahu wala ba'dahu sadurunge nggih bakale sing sawise niki sing bakal akan terjadi niki ora bakal ana wong sing madani Kanjeng Nabi ora sawise yang sudah lewat-lewat niki lho niki mboten napa jeneng wonten sing madani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus iki mau aku tak goleki dereng kepanggih ngemperi tembung ause niku kula dereng ngertos niku. Pokoke intine gitu maulah. Lam ara ya yaquluna itu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu wala basyarun yara. Ya bareng-bareng Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selanjut meneh kuat mboten? Nara kuat ngadeg. Baris, wis tangi wong wis tari baris. Wis balik nek. Apa iku akeh jeng nabi kewirangane. Niki wis mulai pembahasan sing wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Yakhsifuna alahu niku dan seterusnya. Niki pembahasan akhir nggih. Pasal terakhir. Akeh jeng nabi kewirangane lan adab asor tata kramane. Kewirangan artinya napa? Tawadhu napa? Atau tawadhu napa? Rasa malu, isin. Nggih. Terus wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i. Kanjeng Nabi niku nggih, meskipun beliau laki-laki, meskipun beliau orang hebat, tapi sangat pemalu sekali. Kanjeng Nabi niku sangat pemalu. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus sifat malu di seorang laki-laki niku nggih luar biasa. Tapi nak bagi perempuan sifat malu adalah suatu kewajiban. Wong wedok kok ora duwe izin niku repot iku. Ya, wong wedok kok ora duwe izin niku wis repot. Wong lanang ra duwe izin isih rodok ya. Rodok. Tapi wong wedok kok ora duwe izin iku wis repot ya. Kayak saiki ya Allah ya untuk itu sembuh napa mbah teng TikTok mbah napa iku ya wis napa jenenge dora duwe izin bahkan kadang mbok-mbok ning FB Pro ya padha apa wae Gusti posting la haula wala quwata illa billah ya kudu duwe izin ya malah apa jenenge ya ndok biyen niku nggih wong wedok ndok biyen niku izin ameh medal ngoten ku izin nggih ameh medal apa ning ndi ku izin wis ning omah tengok-tengok ning omah ya lah sakniki wong wedok keliaran kelayapan ning ndi kelayapan gak trimo ngono kelayapane ning TikTok ning YouTube ning metu kabeh. Memang secara zahir iki gak tau kumpul ambek tangga-tangga, tapi ning TikTok ning YouTube metu kabeh ngono ya apa? Kudu duwe izin wong wedok kedah napa gadah izin. Rasa malunya itu harus diperbesar, kudune duwe izin temenan. Ya akeh jeng nabi kewirangane. Kanjeng Nabi do biyen nggih, meskipun beliau nabi, seorang pemimpin, nggih seorang orang laki-laki, tapi isine pol. Ya, sangat pemalu sekali. Akeh jeng nabi kewirangane lan adab asor tata kramane. Begitu pula adab asore tata kramane Kanjeng Nabi nggih sangat luar biasa. Syadidul haya'i wat tawadhu. Tawadhunya Kanjeng Nabi luar biasa. Padahal beliau pemimpin wong sak ngalam niki lho. Tapi tetap tawadhu. Nggih. Saking tawadhuke niki kok di antara bukti-bukti tawadhuke Kanjeng Nabi niki. Ndondomi trompah. Napa iku? Nambal jari nambal ya. Nambal ngertos nambal ki napa jenenge? Dondomi kain, dondomi pakaiane.
utawa biasanya ndok biyen niku bolong-bolong ora kaya saniki. Lah saniki bolong terus langsung dibuka ya. Ya. Ndok biyen nggih zamane Kanjeng Nabi terus sadurunge zaman pakaian-pakaian saiki rame kaya ngeten niki duwe pakaian kok bolong niku wis jipuk kain liya ditempelno, kok didondomi meneh. Iku maksudnya nempel. Ya. Niku kados ngoten. Ya, terus Kanjeng Nabi iki ndondomi terompah. Terompah niku napa terompah? Sandal nggih, sandal nambel jarike. Terus Kanjeng Nabi misal terompahe to sandale Kanjeng Nabi ana jebot napa-napa. Niku didondomi piyambak dening Kanjeng Nabi. Didondomi piyambak. Kemudian nek wonten pakaiane niki bolong niku ditempel piyambak dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ngepoh wedhuse laden awake. Ya. Begitu pula Kanjeng Nabi ajeng mundhut susu teng kambinge niku nggih. Niku nggih napa ngepoh piyambak utawa merah piyambak, mundhut piyambak. Ya. Laden awake untuk napa-napa nggih. Niku Kanjeng Nabi nindaki piyambak, kebutuhan-kebutuhane nggih Kanjeng Nabi nindaki piyambak. Ya. Meskipun ya tetap wonten khadime Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi gadah khadim niku sinten Sayyidina Anas bin Malik. Ngepoh wedhuse laden awake. Demen masaken. Nah iki mau nunjukno kabeh niku nunjuke adab asore tata krama ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawaduke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain iku nah kalih tiang-tiang fakir Kanjeng Nabi ku remen. Seneng kalih tiang-tiang fakir. Wong fuqara, wong masakin niku seneng. Ya selain seneng ya padha ae napa jenenge mbantu para fuqara wong masakin. Nggih. Ya bahkan kathah nuwun para sahabat-sahabat niku saking ra duwe duwike niku mara ning Kanjeng Nabi njaluk ning Kanjeng Nabi. Njaluk ning Kanjeng Nabi apa maringi Kanjeng Nabi maringi. Kanjeng Nabi pernah suatu ketika Kanjeng Nabi niki saking hebate akhlake Kanjeng Nabi. Mboten gadah napa-napa wonten tiyang mara ning Kanjeng Nabi nyuwun. Pas Kanjeng Nabi mboten gadah napa-napa, gak ana menapa bahan-bahan makanan ya ora ana, arta boten wonten. Akhire Kanjeng Nabi ngomong ngeten. Sampean ning warung kono, ning Pak Iko, ya, mau iko dodol sampean njaluk ning kono, iku tanggunganku. Terus ngomong atas nama aku. Itu saking napa jenenge ya pengen bantu ning para sahabat ngoten. Meskipun mboten gadah wis diutangno kono sing nanggung ya Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen masaken uga fuqara. Nah, Kanjeng Nabi seneng kana yuhibbul fuqara awal masakin ya. Seneng wong miskin, seneng wong fakir. Bahkan dungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahyina miskinan wa amitna miskina wa ma'a zumratil masakin. Hadis pripun niku Allahumma ahyina miskinan sekedar Allahumma ahyina Allahumma ahyina Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Iku saking senenge kalih wong miskin. Gusti jenengan dadosaken kula miskin. Ya mugi jenengan dadosaken kula miskin. Dengan wafatke kula dalam keadaan miskin, terus besok dengan kumpulke kula giring kula kalih tiang-tiang miskin. Iki saking perhatiane Kanjeng Nabi terhadap orang-orang miskin niku kados ngoten. Iki donga niki tapi yo awak dhewe rawani ndongakno kanggo awak dhewe yo sampean wani ya jal tengah wengi ngono Allahumma ahyini miskinan wani. Mun dijabahi Gusti Allah temenan kapok. Ya. Demen masakin uga fuqara. Terus jagongan bareng tilik wong lara. Ya. Fuqara jagongan bareng tilik wong lara. Nah, Kanjeng Nabi nggih ngoten. Kaya wong kados lumrahe tiyang sanes ngoten lah. Para sahabat niki do jagong-jagong, do jagongan ngoten niku Kanjeng Nabi nggih melok jagong.
melok cerita napa do guyu Kanjeng Nabi melok gujeng. Terus mboten kaya gambaran kaya raja terus baru kuthuk-kuthuk ning dhuwur terus gak kumpul ambek wong-wong mboten, ya kumpul ambek para sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat cerita ya Kanjeng Nabi mirengke bareng. Terus lho biyen para sahabat kadang cerita, nggih cerita-cerita tentang ndok biyen zaman jahiliyah pas wayahe saya bodoh ndok biyen kepiye. Niku ya Kanjeng Nabi nggih derek nyimak guyu, kaya guyu yang guyu. Asal gak ana sing nyalahi syariat niku tetep diikuti dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih iku Kanjeng Nabi membaur dengan para sahabat sanese. Terus jagongan bareng tilek wong loro. Nggih nek ana wong loro nggih Kanjeng Nabi tilek. Niki nunjukno akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu cukup sebagai kedermawanan, ya rungono. Cukup sebagai kedermawanan bagi orang sosok besar. Niku ngeluangno waktu kagem tilek kaya ngono kuwi utawa kagem misal ajeng ditamoni kok dikeki waktu iku cukup sebagai kedermawanan. Jadi dermawan niku ndak selamanya dengan uang, dengan beras, dengan apa. Ngeluangno waktu itu ya sebagai kedermawanan. Ya. Nah, niki Kanjeng Nabi nek wonten sahabate sing lara niku ditiliki dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seringe Kanjeng Nabi niku nggih, niku yo ngabseni wong. Ngabseni tapi ora go absenan ngoten mboten nggih. Ya. Ora kaya ning kelas ono absenan, ono sapa iki hadir, gaib mboten. Lah terus sing sering do jamaah kados ngoten kok ora ketok wong iki ning ndi wong iki ditakokno. Oh niku Kanjeng Nabi tiange sakit. Oh sakit ya saya tilek. Ndak ditiliki dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang nak tinggal berjanji pripun? Wa ya'udu mardahum. Nah, Kanjeng Nabi niku nggih tilek wong sing lara-lara. Terus lan ora ngina ing wong kang asor nerima ngapura ing wong kang sing ngesor niku ya sing ngelek-ngelek gampang ngoten. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak ambekan wong sing asor, wong sing rendahan ngoten Kanjeng Nabi mboten ngina, mboten kok preh iki wong orang bawahan terus baru dihina mboten. Kanjeng Nabi niku mboten nate menghina orang lain mboten nate. Ya, ngelek-ngelek wong liya, berkata kasar terhadap orang lain ndak pernah Kanjeng Nabi. Maka hendaknya dai-dai sekarang iku yo nggunakno manhaje Kanjeng Nabi dalam berdakwah. Ketika ana wong liya kok ora cocok pendapate utawa ora sesuai dengan iku, ya aja sampai ngino-ngino lah. Ya aja sampai ngino-ngino, aja sampai ngelek-ngelek, aja sampai ngomong kasar, aja sampai. Kanjeng Nabi dakwahe gak kaya ngono kuwi. Ya. Nah, iki Kanjeng Nabi alus, dange alus temenan. Nah, terus iki mau lan ora ngina ing wong kang asor, dadi wong sing elek padahal yo elek temenan misalkan ya padahal elek temenan tapi Kanjeng Nabi mboten ngina. Mboten ngina. Nerima ngapura ing wong kang ngesor, wong sing elek-elek kok nggih. Niku marane Kanjeng Nabi njaluk ngapura ya di ngapura dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha biyen kathah nggih tiang-tiang sing do kafir-kafir niku do ngelek-ngelek Kanjeng Nabi terus bariku untuk hidayah terus akhirnya njaluk ngapuran Kanjeng Nabi wis di ngapura dening Kanjeng Nabi. Di ngapura dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis mboten nate kaya nak duka nak marah itu bukan karena diri sendiri mboten. Ya ora kaya kula sampean ning ngamuk karena awak dhewe ya. Awak dhewe dirugekno, awak dhewe napa mboten dihormati utawa apa ngamuk-ngamuke gara-gara mbela awak dhewe. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi nek pone dirinya beliau sendiri yang dijelek-jelekan, Kanjeng Nabi di ngapura kabeh. Mboten nate marah. Tapi nek kanggo Gusti Allah, agamane Gusti Allah diina, beliau adalah orang pertama yang paling marah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti ada. Yes. Orang ngetokno
apa orang ngetokno yang macane orang ngetokno ingkang digedeng nganggo apa iku pliringan olehe menging ngertine menging hah apa mencegah mikir ateng iki apa saya kelewatan iku wala yuqabil ahadan bima yakrahu wa yamshi mal armalati wa dawil ukhti nganggo pliringan apa hah apa